ana tulisin langit sing sini anakku sing dena didong libuke misake dhewe jenengan yung iki mumpung ana kawektu kanggo istirahat jenengan leren Pak Berek iki sing paling bakulan sing paling utama yo nduk ayo barengan kowe ndak kanthi kadang kabeh ndak derekake mana kok pujo puji syukur kok ngaturake pujo puji syukur kanthi lafal alhamdulillahirabbil alamin nggih ngono mati karo nikmat peparing Gusti sing awujud kesehatan lahir lan batin iki alhamdulillah nduk kowe lan aku bisa silaturahmi maneh lawan warga masyarakat desa Tegalombo Kecamatan Kauman ini kowe lan aku bisa sowan ana halaman bali desa Kauman kanthi wilujeng saka rubeda nggih amin Allahumma amin ya
kang sabanjure maneh selawat lan salam tetep diaturake tetep dibisungsungake marang sang mustikane jagat nggih Kanjeng Nabi Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanggo seperintis umat saka jaman pepetengan di jaman Ramadan lan sing tansah diarep sapaan lan pitulungane wiwit ing donya iki luwih-luwih besok sapaan lan pitulungane ana ing dina yaumil akhir. Mono ya Mas. Mula minangka tandha makabayake dhewe minangka dadi umat yo minangka tandha katresnane dhewe aturan wisakanta lan para sesuk budaya kabeh sing rawuh iki mumpung sing rawuh akeh bebarengan ndak derake bengi iki mau selawat. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli. Muga-muga aklan kowe lan uga sutresna budaya bengi sing rawuh warga masyarakat Desa Tegalombo besok tansah pikantuk syafaat lan pitulungane Kanjeng Rasul. Amin Allahumma amin. Amin Allahumma amin. Beniki kasembadan dengan tak dereke sowan ana halaman bali desa iki hajat lan niat saking warga masyarakat apa yo. Ora beda taun wingi-wingi nggih, padha kelawan taun wingi-wingi. Iki sesaji rutin tumrap Desa Tegalombo. Ngono wayangan ana ing wanci bondo utawa bulan sama. Ngono. Iki rada tahun-tahun ini wis ana perubahan kecil yen wayangan ana halaman bali desa utawa ing pasar legi niki bodo matang dina utawa bodo limang dina nggih. Miturut critane para sipil sepuh biyen iki malah bodo sedina iki wis rame-rame bar salat iki menenge wayangan niki kan biyen. Alhamdulillah yo. Alhamdulillah Kulan aku sakonto nampa kapercayaan maneh lawan warga masyarakat Desa Tegalombo lan nampa kapercayaan saking segenap panitia ingkang dipun panyasani kadarku wedha kang Mas Samsul Ramadan. Ngono. Bengi paring kapercayaan aku lan kowe sakonto supaya nang limbo aluri kabudayan lestantun aku utawa lestarekake kabudayan tradisi ana ing Desa Tegalombo ini ngono. Ing panyuwun nduk muga-muga kanthi tradisi sing tetep dilestantunake iki tetep warga Desa Tegalombo mangke kabagyan kamulyan bisa wasangka sumber sakit ngono. Satemah kademangan Tegalombo iki dadi wewengkon kademangan sing tetep dening rahmating Gusti. Baladatun thayyibatun waradun ghafur. Amin Allahumma amin. Amin Allahumma amin. Dari buniki sing nganggap hiburan itu mung Mbah Lurah dan panitia wae. Ora mung Mbah Lurah karo panitia wae. Nanging hiburan pada malam hari ini terwujud juga dari swadaya masyarakat dan semua dukungan dari semua masyarakat Allah Desa Tegalombo. Donatur-donatur dan pengusaha-pengusaha kabeh ning kuyung kompak banget ora beda kaya sing didawake karo sore mau. Ngono wajan. Pantes kanggo contran maduladan ya. Ngono. Terus masyarakat ana Desa Tegalombo iki yang kuyung program-program pemerintah khususnya Desa Tegalombo ini wah pancen wajib warga masyarakat iki kudu mangkono. Aja dadi warga masyarakat sing membangkang. Ora Kuelangan sebagai warga masyarakat harus mendukung semua program pemerintah desa khususnya Tegalombo ini dan umumnya program pemerintah pusat ngomong ya iki marak nih untuk rame-rame ini lebih program KDMD Koperasi Desa Merah Putih. Wah, kaya sing digawaki Ibu Bapak Camat Pak Tony sore mau sakeh paling jauh lawan Madani Nduk. Ono. Wah, iki sing lagi viral sebenarnya di tahap pembangunan proses pembangunan di KDMD umpama Koperasi Desa Merah Putih. Oh, iya. Ono sing wis dadi barang
iya ono sing wis dadi bertujuan meningkatkan kesejahteraan petani, nelayan dan UMKM. Koperasi Merah Putih adalah program strategis yang bertujuan memberdayakan masyarakat desa dan kelurahan melalui usaha bersama. Juga program ini mendorong pemanfaatan potensi lokal secara maksimal ya, dengan membentuk struktur ekonomi yang dikelola oleh masyarakat dan untuk masyarakat. Ini orang itu sih dijawab ke Pak Camat sore kawan Bandura sore malam orang gambar dan itu di koperasi desa ini koperasi milik masyarakat bersama. Oh iya kan gue dimakan masyarakat. Hasbunallah wa ni'mal wakil.
ni'mal maula wa ni'man nasir. Kita njake kadang-kadang yo maju laras lawan kadang-kadang uga mustika. Didukung kuwi sound audio Wahyu Marta. Sore mau pakai catet, mau pakai catet. Iya. Alhamdulillah iki ana ing wanci isih bulan Bodho nggih, isih sasi Bodho. Ora keri nduk kowe lan sakanca mengucapkan minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Iya, iki sawal 1447 Hijriah. Ya. Demikian intine hajatan dari semua warga masyarakat Desa Tegalonggo bersih desa. Kita kaya ono lagu nih, ditanjake dhisik lagu bersih desa. Lagone ono. Ya. Ditanjake yo. Ora kene kadang-kadang yo maju laras. Ya. Bersih desa ya, bersih desa terus. Jumbuh lawan kentek lanyak saking panjenenganipun Mbah Lurah Gatot Sudibyo dan semua perangkat desa Nduk. Mono surasane wis to banget. Iya, dimen ado sapa super sakit. Iya, muga Gusti panijabah ya maka sembadan sing dadi sejane Mbah Lurah Gatot Sudibyo. Lalu keluarga masyarakat amin Allahumma amin. Ngaturaken wijing dalu, wijing enggah ngaturaken wijing rawuh dhumateng panjenenganipun Bapak Camat Kauman, pundi Bapak Tony, ugi sedaya staf saking kecamatan yo, Pongono, forum pimpinan kecamatan, Bapak Camat, ugi Bapak Kapolsek dan juga Bapak dan Ramil dan semua jajaran ya, Pongono. Puniki singgung sanjeneng utawa hagesreni kentek langat saking panjenenganipun Mbah Lurah ugi setengah panitia penyelenggara. Pangantun ngaturaken wijing rawuh wijing dalu katur dhumateng Bapak perangkat desa, Bapak sekretaris desa, Bapak-bapak ingin lenggah wonten lembaga-lembaga desa, Bapak Ibu perangkat desa Tegalonggo yang semangatnya luar biasa. Mbak Udin juga semangat wajan
semangatnya luar biasa ya. Iya. Ugi para pinisepundo Mbah Kung Mariono sekeluarga, bunderku Bapak Haji Purwanto sekeluarga, utawa Mbah Manten Galonggo sekeluarga. Alhamdulillah ya rawuh mesti ya panjenenganipun ketua panitia penyelenggara ya Bapak Samsul Ramadan sekeluarga ya pangkantun panjenenganipun Bapak Marji tokoh masyarakat sekeluarga, tokoh masyarakat Galonggo Mas Iwan ya kepala MI sekeluarga dan juga panjenenganipun kadangku sepuh sing ana Karanglojo ya Kang Mas Slamet sekeluarga ya segenap pemuda-pemudi Karangtarungan do ya Karangtarungan pemuda-pemudi tokoh masyarakat semua yang hadir ana ing halaman utawa ing pasar di Galonggo ini orang dari Mbak utawa Pak Senun sekeluarga, Pak Senun sekeluarga. Oh iya, kantun panjenenganipun Bapak Kepala Desa dan ugi Ibu Kepala Desa, Bapak Kepala Desa dan Ibu Kepala Desa wilayah Kecamatan Kauman iki sing rawuh ana ing halaman Balai Desa Tegalonggo Kauman. Monggo dicaos kangipun. Ya. Iki uga aku arep nyapa kadang-kadangku sing ana jaban rangkah. Sing ana jaban rangkah puniki sing mirsani lewat YouTube ya lewat HP. Panjenenganipun Bu Farida. Wah iki suarane yang pina. Jauh di Dubai sana. Oh, sama Dubai. Dubai ini soalnya adoh ibu arah ini sarai soalnya itu validas keluarga panjenenganipun Bagong Slamet ana ing Golbit Slaung begitu pirsani panjenenganipun sedarat sakonco begitu malah rawuh Mbak Senen sakonco sing sama sedarat ya kadangku Pak Juwari saka Kalimantan Mas Indan begitu hadir. Alhamdulillah. Mas Udres saking Sukoharjo begitu ya hadir sak kanca hadir. Mas Wandi Krandu orang dari Bogor. Beniki aku digeret kita bagus sing saka Pacitan ya. Wah iya disamplat wae. Mas Gareng tampil ke panggung.